dalu, Mbak Sugeng Linggo dalu. Masangi. Sugeng dalu, Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Piye, Karo Pak? Bunda. Bunda. Yo nyatane lho, aktole Gading ki jaman disupetke yo njaluke ditanggapke aku lho campur Masa sari. ta? Yo satu kebayangan Pak Mantep kan yo aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Oh. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapi sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan kan dhisik tetakan ya. Nyatane yo terus bocah yo dadi saiki kersa ndalang. Wis Mergo ndelok le campur sari ning joget-joget dijotosi wong kuwi lho. kan joget kok dijotosi wong iki kepiye. Lah do kaget kok. Lho, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Seno Dalang Channel. Seno Channel. Nah, kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas Hadi. Ning Brintik nggih. Iya, adewe dandan lanang. Oh, dandan lanang. Kaki apa teko to, Mbak nek dahar niki Lanang kok, Mbak. kan ya Mas. Ya apa niki iwak babi ngono iki. Niki iwak babi, mboten Mas. Niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono. Mboten lah kulinane mangan apa? Mangan bojone kancane. Terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to. Jenenge aku dagelan guyon to. Lah kok ditanduki kanca-kanca warga larasi tenanan. Bar ku langsung do DM aku WA aku langsung ngono kuwi. Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. Lah nggih, Siapa? Mas Keswan Nah, iki. dhisik dhewe nek kuwi Kula mesti. nyantek niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Gek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio lara ati aku lah. Wah yen pambudi to mung agek awal-awal derek Dalang Seno kok arep ndadekke Darda aja nganti piye carane men guyon rukun kula ngono. Bangsa kuwi iki kok kaya enak-enak ngono. Bar iki mula kanca-kanca Dalang Seno ki kanca-kanca warga lar ki nomere kanca wiyaga ora ono sing tak simpen. Pomone sing tak simpen ki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ra iso apa ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak. Heeh to. Hancur mergo kaya ngono antar pertemanan. Alah, telek. Soale yen saya buktinya ning pirsa piyambak. Nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. Guyonan kula meteng Sukino niku ikonik sekali to itu. Nggih. Sampai sakniki Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Ngantekne sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lho. Aku tak nggo dhewe kok ya ra muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir magur nemplek ae. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Ikonik sekali dados Iya. memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arpa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedhewean rupa mesti dadi ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah. Kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri tetep iso dadi dalang sing keterima dalang sing diterima masyarakat sukses panjenengan sehat kalian Dalang Seno ugi welinge Bunda ya ngonoan Bunda kan rasa nunggoni kowe terusan melalang buana terus Nggih Bunda nggih. Jawa Timur tak jajah mula lintang Kairo rene iki mergo kono tak jajah Lintang kira ya calon mantumu. nek ardo ngerti nom-nomanku jaman rung remuk ya kaya lintang ngono kuwi. Apane? Jebles menik-menik ngono ki. Gur sak benik kaya lintang. Kowe lahir kok wungkal kok arep kaya lintang. Berarti kira-kira 1199. Lanjut. Ora 1112. Lho, mergo panjenengan ngerti aku, nyen pirsa aku wis akhir dewasa. Ora pas agak merempul-merempule iki, ora. Alah kowe karo pedete lho dadi janang pedet kok mbok ra ngono kuwi. Sing penting Dalang Seno tetep jaya selalu. Rembaka, Amin. bawana tetep guyub rukun salaminya. Amin. Warga laras ugi. Ana. Mugi-mugi sansaya solid. Heeh. Tansah rembaka. Heeh. Ketuane apa ganti ya, Lek? Sapa? Apa Pak Ibut ya ketuane? Kok Seragame beda. ngijeni apa sebagian ngumpake seragam iki konone terus bedani dhewe umume Mas umume iki
Ulang tahun Oh, gelar setahun pisan kok bedani. Apa ora diningke apa piye gumun. Lah ya. Apa kuwi pimpinane ganti kuwi apa ana wawahan regenerasi susunan anu Apakah aku ibu pengurusan. dalang awan aku. Dalang awan. Kok nyepelekke. Ya ora jenenge iki mau mbok menawa kesupen saking kokan ayahan. Apa Mas? Ora disengaja kok ketrisut Vera Payu piye. Lho iki sanggo ngobati rasa kangen dhewe kalian rencang-rencang warga Laras, Jalang Seno kalian ibu-ibu pesinden lho. Pas kemarin Dedek agak gak enak badan sedikit karena schedule-nya yang teramat sangat padat. Itu ya kanca-kanca support doanipun Mbak Mimin harus sehat, Mimin harus sehat, harus sehat. Ya ampun harus sehat. Aku ki ya iso. Kowe iki aja mental-mental iki nyawa balene kok mental. Oh nek aku ketularan. Walah. Ki Dek Lintang ya kersa rawuh. Saking Kediri. Lho dhisik isih cilik saiki ya wis wayu. Dhisik nek ngomong ngene iki. Iya kakak. Saiki sahayune kaya ngono lah. Apa nurun kowe ya kowe kan nek ngomong ya ngono kuwi. Piye? Iya kakak. Aku Mbak Tatin Dik. Nyawang Lintang apa aku tak mari ya Pri pupung rung kasep. Mari ling apa lah kowe iki lara apa? Mas ndang dadi pulih ngono lho maksude. Pupung rung kasep selak ketuan. Apa anu sik wae, dinggo terapi karo Bu Prastiwi sik. Karo Mbok Tatin, karo apa Mbok Prastiwi. Engko mah hiburane ger kerokan. Nggih, bakunipun derek pemuji, ngrembaka Jayeng Bawana tetep solid, tetep guyub rukun. Amargi ya nek masalah golek pangan ki 1000 dalan-dalan rezekine ning rukun menika ingkang dadosaken tetep paribasan wong urip ki rasane ayem ya, Jas. Iya. Nggih, ngaturaken panglipur sinambi mangke Nduk Lintang dadi caosi wekdal kula nderek panjenengan Kang Pratiti Apa Dek Lintang langsung ae to, Lek? Nduk Lintang ya ora Aku niki apa-apa. Bunda Mimin karo sapa jenenge? Princess apa? Princess apa Princess? Tante. Oh tante ya. Tante Apri niki nggih. Apa jenenge kirim doa kagem almarhum Bapak Seno Nugroho. Kowe sing anu Lek sing apa jenenge memimpin doa. Nggih. Sak menika Bunda. Khususon Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Putrane Mas Agus. Nggih. Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh gak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu soleh. Iki Dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang nggih. Engko nek nyang aku tok ndak juarai. Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya, Rodok sing gumyak kamu ya. sing Yang buka rodok sepot. gumyak. Yang romantis ya ora apa-apa. Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi iki boh mending apa Lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah ya kaya bercermin nek nyawang Lintang kae Lah pripun to beda wong Lah ya padha ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut nduk nek aku nek kowe kok patut aku mandharani kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek
sanggulan Lah, kaya ini kan Ngarepku rambutku ya tak ngenekke tok, maksudnya nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. Mbak kayak belan ngono ta. Heeh, karepku ya tak kayak belan to lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono ya. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri, Oh, ya iya. apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine I love karo kasih. myself. Dek Lintang sakniki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun. Iya, 15 Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gading pinten, Dek? Kula 18 tahun. Ah iya, selamat malam Mas Gading. Selamat Sugeng malam dalu. Mbak Lintang. Ya. Alah, iki Wow. apa anu ya? Dalam. Le, apa apa Mas Gading ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang yo Dek wingi. Ngejak balen? Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh. Ya. Lah dalah. Wis, urusane wong enom iki wis wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki Ini sing band Gen heboh Z. kaum menua. Kaum menua lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe zaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan karo diblusukke ning nggon galengan Lah, kok. ngono Lah ya kuwi. aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong seralas ronto kok, aras ronto. Mbok kelingan dhisik panutok kok le senengane. Kok Aja sia-sia to, Mbak. Ayuke Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah, ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, heeh to Nggih, nembung lah. nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, karo bacan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Mau ndak ora situ. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, ya. nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih, heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Lah ya kok abang lho kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ora ono lho, kaya ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne Gading kan lho coba responnya- balenono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng mah kaya banci ning bangjo. Apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Masa nyamang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali ngeli tuwa saiki kegarek manembah wis. Dek Lintang tetap di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek iso Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged nek mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh, Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua, Pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut seliramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Walah pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kayak kue, aja kayak kue. Lho. Senang gula iki lho. Aja kayak aja ngono, aja ngono. Kayak kowe, aja kayak kowe. Karane wong akrami. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to oleh rasane? Napa? Napas batuan saka bunda. Mah konger engko.
apa? Lah nek apa jempol lho. Aku dhisik mong anu sing bulan geger ngono aku ora karo-karuan lho, Mas. Pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kalian sing biyen-biyen. Gus talah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar kok anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kana pisan Seliramu ora tau luput, Yai. mila Kang Mas Hai. Loh. yen gampang luwih gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Wis ra mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak De Ahmad, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyritake putune gur glegeken wis ora ana cerita Lah liyane. iya. Yen angel ka langkong. Napa ta Ngopo jane? ngopo ya, Bunda? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas nyawang Kok plas. pagur Lah, ketak-ketik kok mau tok. ketal-ketil ngono. Lah, tangane- Nyawang ya nyawang. tangane kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja Tangane. mergo Ah, aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho dadi tenan rasa wong ketal-ketil katne le ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh mau Mas. lek ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogoh wedi meneh. Ayo nak bacutna nak. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta Le? Nika lho. Oke, Bar iki aku disengiti iki aku. Kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dhewe-dhewe. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke bintang. Ora iso, aduh. Tan kena tinumbas harta
Langgami jenang kula ya, Mas. Nggih, jenang kula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged kula, Mboten saged, mboten saged jenang kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye ngono ya, Lek? Aku golekno guling, Jon. Apa bocahe kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya nderek. Nek kene kena ning kono nek nyaman ning kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis, warga laras ra bakar kepaten obor sinden. Ah, jan. Ayo alus suarane apik kaya aku. Elek. Ayo nok dikancani joget adine.
Sembah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Nggih. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Sena, channel Dalang Sena. Semoga kedepannya tambah lancar, sukses selalu, tambah solid dan guyub rukun. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur sembah nuwun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah piye to, Nok? Kok lebih turki kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak Lintang. Love you too. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih soh I love you too. Iki enek ucapan Lek. Selamat HUT channel Dalang Seno sukses jaya sehat selalu. Amin. Saking gudeg Bu Agus Magelang. Paring tindih 200.000. nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku dicaosi apa-apa sing penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB lho. Nyepaki apa? Ya Pak nyepaki Daniel. kebo apa jaran. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya Nggih. bareng sisan. Nggih. Ayo Mbak Tatin karo Disepoti. Mbak Elisa. Orang iro, jebolaku orang iro. Ayo sing gawan warga laras kok dadak iren. Iki sing enam. Aku manut sing tuwa. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Gawean kok iren. Gawean iren kok blero iki. Lah ngopo? Lah nek rajang cak cek cak cek. Zaman saiki rane sacet-sacet. Jangan kesempatan itu nanti Dipaske larase ngono lho kok terus ora peke bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun ini bisa dimaklumi. Alah, le mbok deng-dengke tuwane. Ade ya mau manut ya mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke dhewe sing eksekusi kono ya wis berarti ya iki mau dientekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan ati. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cangeng Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tati. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda-beda gitu ya. Beda ya. Iya, berbunga setaman. Kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Ucap. Bunga-bunga cinta semakin merdeka di hatiku. Ini malam hari ini juga ketok kayak nganu ya. Rada sumringah. Ya, Rada nek dicandra ya kaya kembang. kembang. Bang bangke. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apa ya? Ning ambune. Ya, dari Mang Ayu Fakia ya, Mbak. Derek tetunggo kagem channel Dalang Dalang Sena, ingkang kaping gangsal. 5 tahun ya. 5 tahun luar biasa Semoga. tansah ngrembaka. Subscribernya tambah akeh. Amin. Sing delok ya semakin sing delok berkah. Nontone viewere. Ya, enggak cuman apa wayangan-wayangan dari warga laras tapi juga wayangan yang lain juga di streaming sama Dalang Sena channel. Ya muga ngrembaka wae iso ngrembakake budaya sak Yogyakarta iso dibiwarakake sak Nusantara sak dunia. Amin. Amin. Kira-kira Selain mendoakan Dalang Sena channel ya mendoakan untuk netizen yang di rumah dan penikmat setia wayang tetaplah menjadi netizen yang bijak. Yang bijak betul. Biasakan mendelok dulu, membaca dulu lagi komen. Komen Mbak Elisa keneng, Mbak Tatin keneng, Pak Desukimin keneng. Nah, Sing penting aja saling menjatuhkan. Iya. Nek dinalar fane akeh aku lho karo mene Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong ora takabur. Nek dinalar. Iya, Neng biyen tau terus dingenekke Mbak kalau ada Tatin itu Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman semono ya Mbak. Unek-unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak unekke kok ya talah temenan. Lek ben ki tau lho buka HP kok ketok sedih ngopo Lek. Terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wes warna-warna ya tenan jenenge wong jenenge Jenenge netizen bebas kok ya wong delok alok bebas.
Wong delok ki alok ora udu apa-apa kudu udu Ya ning motor. saiki ketoke wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen nganti sakit hati. Padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku. Gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Dodol kowe. Terus itu kok ayo Tin, heh. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading, Nggih, menika Nun, wonten kula. titipan saking Pak Putra Dikari. Oke. Luar biasa. Lah Putra Dikari. Kok ya mesti ya. Nggih. Wis pomen ora loka tambah kebak, Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Iya. Nyawer-nyawer tap. Ini Aku juga dadi sawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang wayah sesuk suntik putih aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu ya, Lek. Ijek proses. Glodoki sik. nggih izin tak bacain ya Mas Gading. Nggih, monggo Mbak Elisa. Assalamualaikum, sugeng dalu nderek mangayu bagya dari Putra Dikari Dina Baladewa PWKL. PKWL Peduli Kasih Warga Laras mengucapkan wilujeng ambal warso channel Dalang Seno kaping gangsal mugi tansah kuncoro ing dirgantara. Amin. Amin. Kagem anak Maski Gading Pawukir Seno Saputra ugi sedulur-sedulur wiyaga menapa seniwati warga Laras tetap solid guyub rukun kompak semangat membimbing anak lanang Ki Gading Pawukir. Nggih, menika wonten tali akses sekedhik 1,5 juta. Wah, luar biasa. Untuk warga Laras nggih menika. Nggih, untuk kagem sedulur-sedulur warga Laras request tembang Pangkur Semarangan. Nika. Nggih, Ya, Kang diatur Nembang Mbak ki. Elisa. Ora tau. Jatahe Mbak Oh, aku Elisa. soalnya ya entuk cete sing Kang Nembang Mbak Elisa ora diwaca ya. Ya, ini tadi juga ada titipan apa Pak dari Boyolali minta melatih Rinonce. Ya, tadi Kamu ada juga Pak Susanto dari Malang juga minta tembang kangen. Menika iya. salame kagem Mas Gading belajar terus, Nggih. terus bisa meneruskan apa kuwi jenenge? Perjuangan Bapak. Kiprahe Iya. Suwardi Pak Seno. Arek omong ngono wae angel ya. Ya, kita kirimkan juga untuk penggemar-penggemar lama Semuanya. PWKS. yang masih setia Sobat PWKS ini. Nobiar, matur nuwun. PWKS. Apa jenenge? WMC. Ya, ini terima kasih yang udah merapat dan menonton dari rumah. Ya. Yuk di Pangkur Semarangan bagi tugas ya, Mbak. Kowe kok. Hah? Kowe sing bawa, Terus? lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jadi Melatih bawa Rinonce. kowe ya ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng Ya wes iki digilir wae ya, Oh, wong iya, papat. iya. Oke. Aku nunggu gilirane iki Sang Dwijo. Mimin Honggo iki. dimulai saka sapa nek gigilir ayo. Saka kene. Kesek ya. Mingkar mingkurengu kara akarana Gentone metu. Kowe sing nyekel. Kowe sak halo, sak jebul melu kono, penonton ben kok. lah kan tak kira bapak aku. Kowe iki angger nang kene mesti spesial Mbak iki. Pokoknya digawake bintang tamu sing spesial nganggo ndok. Ya. Ganti apa lagu ya? Karenan marati Ayo Kak Elisa. Luar biasa. Wah, luar biasa. Awet pertama Pangkur Semarang rungokke Mbak Elisa sakyane ora maleh. Matur nuwun atas apresiasinipun kula makili anak kula Elisa matur nuwun. Lah kowe iki mah sakyana kok maleh kentir lek malah.
Ya kono melu Melu matet. Oke, ayo Mbak Tatin. Sinopa Sinokarata Merekarata Pindah beton. Ora lho, dirampung sik. Pakartining ilmu Gong-gongane. Sang Dwija. Mangga. Rodok mundur, Nduk, men pilah. Gurar kewirangane kok le. Kasurane wis underestimate wis ngilani wong. Kang tumrap neng. Lho, cetha to. Nggih to, artikulasi vokal konsonan. Pressing ya. Suara kok nggo pesing barang. Penekanan. Oh, penekanan. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kaki tak semprot kowe. Mang apa? Lah kan suaraku landung, powernya luar biasa. Iya. Tok baygon bar. Lagi bener ya ngono kuwi. Agama gemeng haji. Apa? Makan sesupotnya. Ora ana wong keplok blas ya. Jos. Alhamdulillah. Tembang kangen. Nggih. Nggih. Tembang kangen.
maksa aku. Nek memberi kesempatan pada yang semua. Iya, toh. Ora ya, ora tak pateni ning meneng wae. Nek oke, iki oke permintaan. Iya. Dari apa jenenge? Dari sekian banyak request, paling banyak itu request fragmen antara Mbak Tatin karo Lekmin. Nah, ki nggo ngobati kangene para pamirsa kok. Apa? Lakone kok seminten edan. Karo pemuda-pemudi mriki ngersakaken lewung. Oh ya, kuwi oke. lewung ki jatah Ibu Pras biasane. Oh, Sindene yo isih Oh, Mbak banyak kok. Tati, Ada Mbak Suwun. Agnes, Mbak Orisa iki hadir lengkap. Ada Mbak Ayu, ada Mbak Neti, Mbak Wahyu Bupras. Komplit. Absen Anting sama Mbak Ika. Iya, iki suminten edan, kowe tetep dadi cempluk. Nah, sing dadi sumintene Lek Sukimin. Terus lenange? Lenange sapa iki? Mas Kisban. lagi nguyuh. Oh, agak ngetap kok, Pri. Lagi ngerok. Lagi pipis karo Bu Pras mau. Apa ya lewung sik, nyasi lewung sik ya ora apa-apa ta, Jas. Ya, lewat Ya, juga enggak lewat apa-apa. sikik. Mangga. Sinten? Seliramu apa? Nduk Erisa manut, Nduk Loh ini Orisa. ada Mbak Agnes sama Mbak Oh iya, Orisa Mbak Agnes sama juga. Mbak Orisa. Bu Prastiwi. Mangga. Monggo, Nak. Lewung. Lewung. Ya. Oh, liwong kari dhewe. Oh, liwong Oh, lewung dhewe kari kae. dhewe. Oh, ono wae ya. Penonton iki. Ya apa manut? Oh iya. Ya harapane kanca Berarti warga langsung laras. Fragmen. ramen. Fragmen apa sing dadi Mas Brotone Mas Solikin. Ya, sip. Adewe tetep dadi mban. Mban abadi. Mbane sapa? Halo sapa? Aku mbane kono kowe mbane Aku iki. mbane iki ya. Ceritane piye ceritane? Oh, pancen bener kandhane wong bakul sinambi wara. Yen Den Mas Broto ngono oncat ora tresna karo aku, merga ana menungsa murang tata kowe sing aran ceplok warsiah. Ora lho, kok teko-teko wis andang unek-unekke maksude piye? Selak rasronto rasane ngatiku muntap dadaku. Loh, kok sik ana perkara kuwi dirampungke alon-alon ya iso ta? Ana masalah apa, ana perkara apa? Sing cemplok iki sing blenek apa sing anu nyelekutis? Aku mbane kok. Koncone. Aku Iki koncone, Cemplok koncone. iki. Aku cemplok. Kowe sapa? Ayu yo ayu aku. Wasis yo wasis aku. Ya jelas no suminten kok. Apa nek saya iso nglawan suminten? Lho, aku ya anak warok. Bapakku ya Sekti Mandraguna. Ya padha nek padha-padha. Oh, iki ta sing jenenge Suminten. Anak Guna Seco. Warok guna seco. Duk nalika semono, Kanjeng Adipati Debya ngalih ing Trenggalek, nek bapakku iso mateni kraman, bebanane aku didhapke Dimas Broto. Ning kasunyatan Dimas Broto saiki oncat. Loh, Mergo saka poka gawemu. Mesti kowe pamer awak kowe. Pamer awak kowe. Heeh. kok sik iki piye ta? Anu piye jenenge? Awake rasa dipamer kaya aku sak sapir ngene iki wis do mudeng wong lanang. Sik ta, kok sik iki karepe njuk kepiye nek ngene? Ora iki koyone wong sing arep nikung kuwi malahan. Nikong. Iya. Iki sing arep karo Den Mas Broto? Kudune kowe sing ra trimo wong jane dadi pasanganmu to. Oh, dadi iki. Wong kok pawakan kaya gerdu kok iki. Sik ta. Kuwi padake kerdune aku ra trimo. Mesti nek aku nek ra kur trimo. lamaran tetep Dimas Broto milih aku. Aku ijek mending kaya gerdu timbangane kowe wedok ora lanang ora. Ning kang iso ngancani rondo. Kok sik ta? Lah kok apa gelem ngancani rondo? Lah kowe gerdune mbok kowe le rondo nek lu kok. Lho, Ana jenenge ayu ya ayu aku gede ya gede aku. Ora mau kalian Den Mas Broto milih aku. ayo ya aku gede ya aku. Rarane Dimas Broto mau milih aku. Kaya ngono kaya Den Mas Broto. Garis gedene suminten ki njaluk kowe aja cerak-cerak karo Den Mas Broto. Saiki nek pancen iki Den Mas Broto konen rene kon milih endi? Lah. iki, Jajalan. Men padha padake. Padha padane Den Mas tindak Broto ini. diaturi tindak mrene ben iki ben Den Mas Broto omong dhewe. Ya wis, tak pethuke nganggo Grab sik. Mas Broto. Mas Broto, Iya diajeng. kula sampun kapangkelan panjenengan Kang Mas.
Lah kok klewa-klewa lho. Saatase karo Suminten kok iso klewa-klewa lho. Den Mas Broto ki. Panjenengan kok sampun dipun pacakaken kalian kula lho Den Mas. Kanton nenggo dinten tepuk ing damel menika lho Den Mas Broto. Panjenengan pirsani anggen kula nyalira busana lho, sampun kula lho. Kuwi ben apa? Kowe nek ngono kuwi wong lanang ya malah gila to. Lho, wis Aku tak gila. bleweh-blewehke kaya ngene lho. Wong wedok ki mbok sing lumrahe. Apa dibledehke sisan ae piye? Kuwi asli apa ora sum? Sum. Sen mbok ora sum. Iso banget anak Adipati kok sum. Ten ngono lho. Joke sum. Ngeten Piye? ki mawon. Piye? Garis gedene kok panjenengan oncat saking desa Siman menika monggo panjenengan sampun badhe kadhopaken kalih kula. Nah. Apa merga wong wedok niki? Amargu apa? Kok merdu. Amarga kuwi aku ki ora tresno karo kowe kan. Dados panjenengan pilih menika. Iya iki Rungokno cempluk iki kupingmu. pasanganku. Sepindah malih jenengan maksuli. Jenengan itu pilih Suminten apa cemplok jane? Mas, panjenengan Matur walaka Den. Yo senadyan iki kaya gerdu ning aku milih iki. kok malah kaya gerdu? Kan gari mlebu aku. Gak gerdune sakmene. Ya wis kok. Piye to? Jenengan ki iki tenanan lho, tresnane panjenengan ki karo aku apa karo Suminten? Ya karo kowe to pluk ket biyen aku tresno. Gerdu ki kan ana kentongane. Kentangane ndi? Lah kowe gawa Iki tak tutuk. gawa. Aku duwe. Ya kok ronda bareng tutuk ro kentongan ayo. Den Mas Broto. Piye, Tan? Sabda Pendhita Ratu ingkang ngendikanipun boten saged wula-wali. Panjenengan sampun kapan kali kula lho. Tenas. Piye? Ning manut atimu jane seneng karo sapa? Monggo panjenengan menika Mas saged karo netralipun. Kok ta? Ai konten. Kok dadi kaya ngene Sabar, ta Plok, iki? sabar. Kok ta? Nek wong dadi wong lanang iki mbok ora mesla-mesli ngono lho. Ya aku ki Nek tresno wis karo milih aku, kowe. Ya wis milih aku kok. Iya, aku milih kowe. Ya wis kene nek nang kene ya nang kene. Wis kene Yo. wis. Wis iki sing jenenge jodoh yang ngene iki jodoh kuwi dudu jodohmu. Wis kene wae. Ayo, Kowe nyeraten Ayo. kono genti aku Yo. tak kene. Nah, kowe nyeraten ono. Kan sampe danono. Aku ya judek kok. Aku ya mah. Kono ben Piye rasane wong kapedhatan terus piye rasane Den Mas Broto? Ngene. Lah kowe ra ndek Sedulur bathok senyari bumi bakal tak belani. Den Mas Broto nyatane wis milih aku. Yen kowe arep seneng karo Den Mas Broto langkai aku sikik. Apa? Kowe Suminten kok manjegok to kowe iki? Menungso muram tata kowe sumin. Aku ora ngrebut lho. Sing ngrebut kowe lho. Nah. Iki jodohne ya iki kok. Mas Broto. Mas Broto jenengan ki nang ning tengah kene. Ki lho mbok dilanggati sik kepiye karepe? Kok sik to? Iki kok kowe iki milih sapa? Aku milih kowe, Pluk. Milih aku ya mandek nang kene manteng-anteng. Aku mandek. Meneng. Iki neng-nengen sik ya Mas. Coba sapa, Pluk? Den Mas Broto. Kok gur kon meneng aku, Pluk. Iki ayo Dik, iki nek Wirangisen kula boten saged katebus menapa kemawon Den wis Mas. mali karo aku iki kudu di nek iki ra sido dadi manten ya dicopoti no. Nek kan ra sido dadi manten. Ya mesakne Suminten no. Mas Broto. Mas Broto kayak kepiye? Mas Broto. Yo ora entuk no. Ora entuk. Mas Broto. Kabeh Kok piye lho Suminten ki? kudu dicopot kabeh. Wis to Tan. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Wis golek liyane wae Tan. Wis pokoke Den Mas Broto. Mas Broto. Piye? Den Mas Kok Broto. dadi Ayo Pak Dewi bali, ayo bali. Ayo, ayo, Bali ayo. bali. Mas Broto. Balik. Mas Broto. Lah. Kok dadi kaya ngono Suminten? Mas Broto, obrat. Mas Broto, obrat. Ele. Obrat. Suminten ele. Obrat. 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 Alah, kok dadi kaya ngene Suminten? Obrat. Jatuh cinta berjuta rasanya, dipandang dibelah Allah rasanya.
lagune mbak sing kekinian Tatan. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, ternyata pentil. Waktuku nongol, aku tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira potong, ternyata pistol. Tembak-tembak, dar-dar-dar. Tembak-tembak, dar-dar-dar. Mas Broto. Lah, iki sumintene koene apa kono to? Kok. Sumintene kene apa kae jane? Kae lho Lek, kae iki yo. Endi to? Oh, kae yo suminten. Oh, alah. Lah. Betak-betak minangkane pamundutan. Dadi wong wis sapri wong edan kosan Gus talah. Gandeng-gandeng saingane wong edan terus ngedrop. Anak sing luwih sing ini ya salah satu fragmen yang ikonik loh nderekke Pak Seno. Kita bisa flashback nggih to Mas. Lho Pak nek Ayu Alami iki walaupun diadul-adul ya tetep menarik eksotis. Botakku ketok to pri. Dandul lho. Malah kaya bokong kethek. Wis sapri aku guys ora cantik kok ora iso kemayung. Tak tin ya kencang. Arep mirang-mirang ke Mbak Yune. Kok le menghancurkan karirku. Ya kuwi jenenge ora bersaing secara sehat. Profesional ya ngono kuwi. Terus dadi manten ya diawul-awul ngono ya. Dadi bandrol ya. Apa? Banci brodol. Wis aku ora nyanyi aku sih isin wis Malida. Malu aku. Malida. Pripun? Dek Gading. Jatahe sinten iki? Dek Agnes kali Mbak Oriza nggih? Nggih. Ya. Apa-apa. Kowe jejero kae mah padha. Sugeng dalu Mbak Agnes, sugeng dalu Mbak Orisa. Apa to iki? Aku kaya kere didis lho, Bri, malah kok aku tok siosi gam. Ya ampun. Lah kuwi nek ana manuk gur gari mencok mrono. Jangan keras-keras habis pakai conditioner. Piye nek enek apa? Manuk. Lho mencoke ora ning kono kok ndek kono kok. Nek kene ora gelem mencok gur nelek tok, Mbak. Lagune napa Dek Ariza kali Dek Agnes? Nggih, wau. Tasih wonten pambutan lelakon Mbak Menawi. Di situ ada mboten? Mboten. Mbak Tatin? Tatin? Bebas. Bebas. Oh nggih. Sik. Nah, Napa liwung wau niku? Oh nggih, nganu mawon kula pengen apa ya? Apa? Flashback. Waduh, flashback. Apa kuwi? Endong. Oh. Nah. Itu adalah Apa? kembang rawi. Nggih diucapkan selamat ulang tahun kagem DS channel yang kelima. Semoga saya ngrembaka, saya akeh subscriber viewer-e. Pokoke saya solid, bahagia mulya. Sak lami-laminya. Amin. Iki rambut kok isine gurem to, Pri? Weh, lembu keramat iki lerek. Ya. Alon-alon ya, Jan. Lele. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Buat petanan. Pacar baru kenalan, kena di jalan,
cinta, cinta yang dalam, sedalam laut, laut meluap. Cintaku hanyut. Aduh dong. Mundur cantik. Sabale
Matur nuwun Mbak Orisa, Mbak Agnes. Sami-sami Mas Gading. Nggih, niki wonten wara-wara Dik Gading. Nggih. Ingkang kagungan mobil pickup dengan nomor polisi AB 8702 Kika dimohon untuk digeser sebentar karena menghalangi mobil yang mau keluar. Pindah malih mobil pickup AB 8702 Kika. Dalam 5 menit tidak digeser akan dijadikan door prize. Kejem. Oh alah. Ayo toh Pak D. Sing iki batune entek. Kelereno sik. Iya. Bunda Mimin batune entek wis. Iya, wis ben leren sik ya Pak D Mimin ya Le. Iya. Mesake raga tuwa. Golek sing ngono ku ya angel Le masane. Mas Keswan tak kon gelungan ya wegah. Sing dereng sowan iki enten Mbak Ayu. Nggih. Bu Neti. Nggih. Kalih Bu Wahyu, Bu Pras. Sinten riyin jenengan ingkang miji? Bareng-bareng mawon. Oh, bareng-bareng. Nggih. Oh, nggih. Mangga. Mangga Bu Pras. Nyuwun suprotipun. Disuprot. Bu Prastiwi. Sugeng dalu Mbak Lah, Princess. pun bunga toh, pun disawer kalih penggemare. Disawer kembang ah kanca kok kanca edan. Dadi Disawer kok disawer ramban iki. Dek dong iki kancaku edan. Dadi sing dikeki aku. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Pak Keswan ugi sehat? Rapati Kok rapati pripun lho? jare suwe ra ketemu sampean. Oh, nek Pak Keswan pipisnya lancar toh? Heh? Pipisnya lancar? Yo lancar. Mosok toh? Heh? Nggih pas Jare rada gadel ngono ki. gadeni apa ta? Bro. Bu Neti sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Kak. Sehat Bu Neti. Alhamdulillah. Awet alus nggih. Hah? Bu Eki jan. Nggih. Mae. Bu Wahyu ki sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Ucapan ulang tahun untuk Dalang Sena, monggo Bu Prastiwi. Pokoke sip ngono. Lah kok cekak aos men kok sip. Nggih mugi channel Dalang Sena semakin mendunia. Ning wis mendunia ya. Sampun. Nggih, amin. Mbak Ayu. Mugi-mugi channel Dalang Sena semakin tambah subscribernya. Amin. Amin. Kompak selalu anggota Dalang Sena. Solid. Solid. Nah, nggih, rukun selalu. Amin. Ya. Ya, Oke. Heeh. Bu Neti, monggo. Nggih, Mae. Kagem Dalang Sena mugi selalu berjaya. Amin. Bu Wahyu. Idem sampun sedaya niki. Nggih. Wah. Lagune napa? Dek Gade. Niki sekalian enten sik BA. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalu Mas Gading. Derek Mangayu Bahagia awit pengetan 5 tahun Dalang Sena channel mugi tansah ngrembaka. Amin. Amin. Kagem Mas Gading tetap semangat tanpa kendat. Khususipun kagem almarhum Ki Nugroho. Mugi-mugi swarga langgeng. Al-Fatihah. Saking Ahmad Badawi Bintaran Piungan. Insya Allah Badawi kok derek Badarui. panjenengan ngantos biar dalam salam kagem Ibu Agnes. Nyuwun pun waosaken nggih Mas Gading nggih. Nyuwun lelagon ngimpi. Oh iki ngisore ana meneh iki.
Izin tanpa saweran oke. Oh, kendel men. Ngimpi kagem goro-goro mawon mengke. Oke. Niki diaturke liwung nggih Liwung pamundutanipun. nggih. Monggo. Wau sampun enten liwung riyin. Enten ingkang ngersakaken duet Lintang Asmara. Ingkang nyanyi Dik Lintang kali Mas Gading. Wah, lah rapal aku. Catetan. Nek Lintang Kairo hafal. Ah! Nek karo aku apal ora? Wah, hafal banget aku. Cinta apa jenenge? Sehidup semati ya. Kowe ya gelem kowe karo aku. Ora. Oh, aku ora kok. Yo gimmick Lah, ki acting. sinden beberapa generasi Nggih. loh. Oh, Dari kok malah ora gelem. Nek ora gelem ya mabuk sik. Nek njuk gelem ora aku. Sampun pun fosile sinden. kok fosile lho. Ki sinden senior no lho, Le. Oh, senior, Ki zaman Mbah nggih. Kakungmu, Nggih. Bapak terus saiki ngomong sliramu. Nggih. Yo, iki sinden leluhur. Oh, Kowe ya edan. ya main padha wae. Kok jenglot piye to Pak kowe kok? Bu, jare jenglot kok Ibu. Heeh, ana sing trukul lho. Bubuten ya. Oh, alah. Kok padake jenglot. Oh, arti bubu. Dandan ayu-ayu padake. Wis yo. Apa? Ya, Karo napa? ngomong apa nek? Lewung. Lewung. Mbok menawa ngrayu aku sebenar ngopo kowe? Hah? Ora ngapa-ngapa. Oh, kene mengrawani. Yo, liwung ndak Wani kepak. bae. Nggih. Ayo ndak selak dikisruh le dantenan nggih. Jenengan mriki ngajari wae bintang tamu arep enak. Oke. Yo. Kula di tengah. Nah. Bu Prastiwi sebelah sini. Oke. Nggih, mungkin ndak kesampluk kancane. Soale ora ketok. Kemasan saset kok ya. Kok kemasan saset? Lho cilik. Kae lho tisu sik dienggo ngelap nggon galon-galon kae lho. Apa? Mang semene kae lho. Ya, kemasan saset. Bu Prastiwi iki ora cilik, ora alit. Apa? Kowe le gegeden. Oh ayo. Aku padake tisu. Heeh. Heeh. Halo. Seneng banget aku. Alah, lati garek tisu apa nih Rian, Bu? Nah, ya iso nggo ngelap. Nek tisu nek keringetan. Apa? Tisu goib. Tisu sulap. Monggo lewung, rencang-rencang. Buka celuk. Seluk yuk. Ayo yuk, seluk yuk. Apa? Semangat, ayo. Liyane jogetke so pas ki buke ki kok gedabikan dhewe. Aduh yo. Yo wis umum nek wong tuwa ki sok meleset to no. Alah. Yuk Kira kan. Ayo Mbak Bu Wahyu. Sabtu penitati. Cendol, cendol. Cendol.
monggo. Apa? Sabda pendeta. Mugi Gusti lilani rasaku bali lawa mati. Matur sembah nuwun. Liwung sampun dipinangkani. Sampun waradin sedaya waranggana tasih tunggal pamundutan Lintang Asmara, Dik Lintang duet kalih Mas Gading. Wah. Kerso. Browsing. Kalian. Kedap lo browsing riyen. Ayo Dek Lintang Khairo. Ayo nak. Wong tua mung garek browsing. Alhamdulillah boyokku iki iso dijak kerja sama, Jess. Sudah kecekel? Waduh sing jedul Lintang Kairo e. Walah. Salah searching. Sampun. Kali lenggah mboten napa-napa Sampun Mas Dalang. Sampun. Sudah hafal ya? Insyaallah hafal. Apa mau berdiri Mas? Boten kersane lenggah Wonten mriki mawon kula. Lenggah mawon. Monggo. Kowe aja ngalang-alangi pandangan, Pri. Ya wis ayo. Adewe. Ayo kita ngendan berdua Mas Dalang. Yo. Senadyan nyawa angkat saka
susah jroning batinku wong bagus antap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun karang ya ora apal Ece. Apa-apa sesuk neh. Lah nggih. Wis, pripun iki? Sampun niki mungkin sing dereng dipinangkani teng gara-gara melih. Ngaten. Nggih. Sembah nuwun Dik Gading. Nggih. Saya kru Warga Laras ugi Dalang Seno Channel. Mugi-mugi Dalang Seno Channel sansaya ngrembaka. Anjayeng bawono. Anjayeng bawono. Dipun tresnani penggemaripun. Nggih. Sehat-sehat. Nggih, amin. Lancar anggenipun ngangsu kamruh. Dik Gading mugi pinaringan sukses. Nggih, amin. Lancar ngantos tancep kaya. Amin. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Nggih. Damat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya. Jauhi narkoba dan Dekati waria. Sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Tan samara pamoring sukma. Sukma sinukma winayo ing asepi sinimpun tolong ing kalbu. Pambukaning warana darlan saking lepleping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Sinegak semanten ketika capo ingkang wonten sak jawining pagelaran Garing Amarta para putra denira sami anyeranti timbuling para pepunden Pandhawa ngantos sami cumengklungan persasat ngentosi kumambanging watu item sileming baeta gabus. Rena